kabeh Mas, ngalor kabeh. Saltone sak jalan. Langsung nyusul ya. Sing cilik-cilik ben dhisik. Ayo nek sing cilik-cilik. Ayo Ger. Ayo Wes. Ayo. hati-hati Ger. Sak jalan ae Ger, gak usah ngalor meneh. Ayo. Hati-hati. Matur suwun bolong-bolong blora. Bolong-bolong rambu blotok. Bolong-bolong Purwodadi. Bolong-bolong Ngawi. Bolong-bolong Madiun. Bolong-bolong Tuban. Bolong-bolong Rembang. Bolong-bolong Retojanan. Bolong-bolong Wirosari. Bolong-bolong Tegalan. Matur suwun kagem Mas Randy. Monggo Mas Randy. Monggo Mas Randy. Buang Mas buang. Yo hati-hati Ger. Saltone hati-hati. Ape jogo. Tangane nek kesleo. Ora apa-apa rumah sakit derek ae lho. Jajan permata erek. Saltone hati-hati Ger. Yo. Terus. Ayo Ger. Monggo Mas Randy. Mas Randy. Matur suwun sedaya mawon bolong dana se-Indonesia. Ayo ke satu ora ya. Aku kok buri. Yo. Ayo. Aja sampai ana sing balik. Ojo sing balik Ger. Yo le. Istimewa. Ping setunggal iki Kabupaten Blora ngadake acara ngeten iki. Terus mongger. Ojo sampai kesleo lho ya. Tukang pijet adot. Ya dintekno sing blok ini dintekno yo. Ayo dintekno sing kok kono aja balik rene. Sing kok kono aja balik rene. Kok kono balik rene. Ayo dintekno Ger. Ayo terus. Bolo kanon se-Indonesia iki bolo. Ayo. Mbah Kabul tuanipun Rambu Blatung. Ayo bolo dintekno sing kok kene dintekno bolo. Ayo Ger. Ayo. Oh kok kono balik rene. Ayo goang-goang saka gagakan kalih Mas Abi. Yo, ayo le dintekno le. Ayo. Ayo sing kok kene dintekno le. Yo. Ayo Ger. Ayo kok kene dintekno le. Dintekno. Ayo kabeh. Ayo kabeh. Ayo apa sih? Ora ana individu. Hop. Tidak ada individu ya bolo. Sepurane niki kejar jam tayang. Diunggahne mawon salto. Yuk. Ayo bolo. Sing saka kono balik mrene yo. Salto no. Sing cilik
tebih-tebih. Ayo, kok kono Mas Guang, kok kono Mas Guang. Kok kono terus salto rene yuk. Ayo bola disaut-saut. Jojo matur suwun para pentang dana se-Indonesia ya Luar negeri barang. luar negeri. Ayo bintano perdana hei aja kok ini kali lambim spesial malah yo Mbah Kabul moga Mbah Kabul ayo yo disambut Mbah Kabul sesepuh saking Randu Batu Mas Randy sampun Mas Randy ayo bola ayo ke acara Ramadan ayo Mas Guang orang bangsa ayo 25-50 ribu yo 25-50 ribu 25 salto 50 ribu yo 25 salto 50 ribu dia tumbas rokok ayo bola ayo 25 salto 3 4 5 6 7 8 9 10 11 hati-hati bola hati buka sahur ayo bola sing wani diakoni langsung 25 putaran 50 ribu aku boyok umat bola 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 boleh mriki Moro teng Panjaan. boleh mriki ting Panjaan monggo mriki saking pundi Mas tetep ora iso iki lek penari tok kok